dikai becek ya. Mula udan temen ya, Pak, ceblok. Mari becek ana kiprahe. Oh iya, coba. Besides being a joker, I am a rock singer. Kula niki asline rocker, mulane kula persis ya Mick Jagger. Ana sing ngarani persis herder. Wah, kaya unyil. Iwak tau digondol kucing, aku rabi lemu balak-balik kebanting. Mula wong urip dolor, ayo sing ati-ati sing dijaluk, ayo saling Sapadha padane, ayo saling menghormati, kudu menyesuaikan diri barek tangga kanan. Apa maneh nek urip no kampung, mula sing penting ayo sing Nek ana pendapat sing bener, ayo padha didukung, ayo diutamakno kepentingan. Nek wis ngerti dolor barek peraturan, ojo dilanggar, duwenono kesadaran. Mula kita nek diweneh ai wewenang, ojo mbanaya tembang cindhek amban si lada. Ayo padha mengikuti perkembangan zaman, tapi ojo ninggalno adat kedhewe. Ayo padha nuntut ilmu lan pengetahuan, sapa sing bodho bakal ketinggalan. Kita ayo padha sing takon belajar, kita pancen perlu ningkatno pendidikan. Iku kanggo mencapai kemajuan. Pendidikan adalah investasi hari mendatang. Mula sakjane wong kekancan, mula sing apik kudu mapah gedang. Mula aja gampang ya salah paham, engko akhire medhotno seduluran. Mula nek kuyon dulur sing ati-ati, mula kita kabeh kudu introspeksi. Aja kebat kliwat, ayo saling menyadari, ana masalah titik aja dilebokno ati. Pancen penting ngenai pergaulan, pokoke aja sampe ya merugikan. Wong kekancan kudu saling menguntungkan, ojo salah jalan akhire gak karu-karuan. Sekali tindakan harus disertai 1000 pikiran, iku ngono peribahasa kata. Sesal dulu dulur iku pendapatan, nek sesal kemudian yo tak berguna. Aku dhewe tau kekancan, saking akrabe ngliwati ukuran. Pake aku digawe suwene sak wulan, tak goleki dadak ketemu ana rombengan. Ayo. Hey. Ha. Hey. Bos. Ayo. Cat. Aduh, dah. Kumat lek ngene rek. Tapi lek ngrungokno suaraku serak-serak bahasa ini, mestine aku wis dadi penyanyi rock aku. Lah wingi ngerok asem sampe keplorot-plorot iki. Babras kabeh. Aku nyanyi pindho lho didukno wong e. Soale suaraku gembret. Apa wingi mari mangan black iku wae. Lah lek penyanyi liyane lak mangane enak-enak sing mengandung gizi. Lah aku wingi mangan gak pokro. Esuk mangan bote. Sore mangan peyek. Tengah wengi mangan paci. Tapi ki ben aku dikirim nang Jakarta. Didu karo nyambe. Dadah ya sih. Ha. Hey. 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 Aku biyen yo tau naksi wong kernete yo cakake. Aku esuk ya wis antri montor sampe kringeten durung ana sing numpaki. Kasrantan aku ngasra ana wong metu teko wetane omah. Tak pikir iku bakul buah bareng tak lereni dadak wong buak sampah. Dadak ana penumpang siji kadhe wedok kaya putri, timbang krenetku engko ngrusuhi. Kernet tak seret tak lebokno bekasi, lungguh jejer cek ayame disalib bisa cek mepete. Atiku panas tak uber sak keneke, kurang didik nyerempet bakul sate. Sopir jagoan kok oleh tanding, mula abise terus tak eting. Wis tak salib motorku miring, kasih tak tancep arek wedok yo tak piting. Mula atiku cek legone, tanganku kathi awe-awe nyetir tangan kiwa yo cuma sisi. Arek wedok tak delok iso tele-tele, atese awak tutuk Singosari. Montor selip nobro sapi, wong sak kampung metu aku digebuki. ngepuki aku terus leler tibake ngipi. Namung semanten kidungan kula sae lan boten bolong karesya. Wah, bundeli. Mestine nek ndelok suarane ya pensiun. Karepku ku leren. Lah tapi bos kok sik ngundang. Lah ya apa? Arek-arek mang latihan sida ta enggak? Aku wis kadung macak kaya karane wong dodol mulutan. Enggak sida lak isin didelok wong ngledul. Tidak ngelamun itu. Wah, ya. Loh, rek rek wis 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 anu iki gombel aku. Oh, bedesmu. Ana wong metu tabuhane gak karu-karuan. Ya apa kon, Dik? Kakang, Kakang. Aduh, adikku sing ganteng dhewe, Dik, kon, Dik. Ya apa kabare kacang Mas? Kacang mas digoreng, Dik. Ya apa, Dik, tak rungokno suaramu lantur, rata serak-serak basah, Dik. Bareng kon ngidung kaya ngono, Mas, Dik, kerek telu matek kabeh. Ya mesti ae matek lang peno iku herdere. Ojo ngono ta, Dik, Kartolo. Ngene kabare keraton ya apa, Kang? Oh, oleh pangestumu gak ono alang-alang. Lah iki aku metu saka keraton terus Kanjeng Rawa. Oh, Rawa. Kanjeng Rama apa ngrasani aku? Kanjeng Rama ngrasani awakmu uga ngrasani aku. Iki dina awakmu ditutus. Aduh, iki dina awakmu dioyop. Iki dina awakmu diurut. Wah, diurut. Awakmu mang diperintah dikongkon goleki adik Ki Bagus Slamet. Lho, sing dawuh ngono iku sapi. Sapa? Sing ngomong ngono iku ya kebo. Sing dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Dik. Dinane iki aku karo jeneng sira. Iya, iya, Dik. Diutus ngupadi adikku Slamet. Heeh. Slamet Darmuji apa Slamet Riyadi? Slamet Ki Bagus Slamet. Wah. Diutus mulih sebab adik Slamet ape dipolokramakno. Oh, dirabekno. Ha. Iki ngene. Ya. Kakang Mas Ki Bagus. Ojo bagus aku, ojo bagus aku elek. Kakang Mas, Kakang Mas nyongek. Kakang Mas Basman nyongek. Iya. Nyongek Jaya. Nurut topo lho. Iya, iya. Lah iki dawuhe Kanjeng Rama kaya ngono. Heeh. Aku ora bakal bali nyang kraton. Ayo goleki adik Slamet. Iki biasae Dik Slamet iku sobone ning ndi to? Lho, biasae sapa nek Kupang. Oh, nek Kupang-kupang sing nawake manuk iku ya Kang Slamet iku. Iya, iya, iya. Mulane manuk kok digawa ngalor ngidul. Lho, manuke Slamet arep didol. Sing manuk pekutut kuwi. Iya, iya. Lho, manuk penak-penak kok didol aku Kanjeng Rama kan duka. Wis aja ngomong iku, sing penting ayo goleki Ki Bagus Slamet. Lah iki dijak mulih. Wetanan apa kulonan? Ayo campur gado-gado. Wis ngene Kang Mas Basman Nyongek Jaya. Iya. Iya, iya, ya iku sasi Nyongek Jaya. Jaya Kati. Iya, terus dadi dinane iki jeneng sira karo aku diutus ngupadi Adi Slamet. Iya, iya bener. Ora oleh bali yen ora ketemu karo Adi Slamet. Betul. Wis aja kesuwek. Waduh, wis aja lekrek. Aja kesuwen. Iya, iya, iya. Ayo saiki mlebu desa metu desa wani. Wani. Mlebu alas metu alas. Gak wani, gak wani. Gak wani. Lah wong putrane ratu kok gak wani wedi apa? Wedi macan. Lho, macan kok diwedeni? Ya nek macan sing galak dipangan gura-gura wis entek. Sing kok wedeni? Sing tak kuwatir macan cilik. Lho, apa? Dimut. Oh, lah yen mudhun gunung munggah gunung. Wani. Gunung apa ya, Kang? Gunung Ireng, Gunung Kuning, Gunung Abang, Gunung Ijo. Iku cap jiki. Eling jaman rikala semono. Wis saiki ayo budhel. Ayo. Ayo. Ayo budal kok ayo-ayo tok. Lah ya budal. Ngene. Iki ngetan apa ngulon apa ngidul apa ngalor apa mendur apa menisor apa Walah kae. Nang ndi ae iku. Ayo Kang nek ngono kan. Ayo tak selake. Awakmu nang ngarep. Iya, kowe? Aku nang mburi. Iya, ayo. Wah. Sajae rumangsa seneng aku ning Taman Keputran. Aduh. Taman Keputren bebarengan karo adikku si Ayu. Ya Dewi Sri Kastini. Sri Kraja Dewi Ayu Kastiniku. Lumbung. Dadi ki lumbunge pari termasuk kene anggota KUD ngono to. Panjenengan kok malih to Kang Mas? Loh, malih piye? Kok jadake kaya Lah nggih. Wong aku- Panjenengan menika satriya bagus. Narendra. Lah Iya. Lah kok malih piye? Wong kuwasa aku putrane Gusti Ratu kok. Lah nggih, mestinipun satriya bagus menika nggih gagah ngaten. Ha mosok satriya gak lembeng to. Oleh wae. Mosok ndangune lembeng sing lembeng ngono jane ngono aku. Lah kok malah kuwalik. Dimes. Lho. Iku ak dirabuk jenenge iku. Menawi kula panjenengan mes lak nggih mekar. Dimas Diajeng ngaten lho Kang. Diajeng garwaku Sri Dewi Kastini. Kuwalik menika Kang Mas. Dewi Sri Kastini. Inggih. Sapa bisi iku? Apa lali kowe? Mangke rumiyin Kang Mas. Heeh. Panjenengan kalau mau matur menapa garwaku? Iya. Kapan le nikahan? Jange-jange kok. Ojo tukar cincin kok. Waduh, sampun keseso, sampun nyoncrong mawon. Pancene katrenyo karo sliramu senajan kowe tak anggap bojo ora apa-apa to ora nek pawongan liya liyane kowe karo aku. Inggih menika tasih bakal to Kang Mas. Suaraku kaya jarwo. Kastini. Inggih kados. Aku mbok direneng-reneng to di pirang-pirang dina sumer wae aku iki. Turu gak penak mangan, gak penak gane iwak enak. Lah nggih rengang-rengang menika rengang. Ya apa iki nanti apa nyanyian? Menawi rengang-rengang mboten saged, menawi gremeng saged. Iku jenenge wong deleming, Dik, ngono lho. Saiki wis pancene kowe karo aku gandrung ora apa-apa ya to. Kene tak pangku adadah. Waduh, mboten Kang Mas. Geni yo. Sami kalian lenggah buk. Wah, sakar betonan ben aku iki. Sapa manis? Sinten ingkang manis? Ya sliramu to. Oh, ngaten. Kaya sira manut jadi ya. Kaya teteh ngene iki. Sun kowe bakal tak rabaski karo aku. Ngono ngono manut di kowe njaluk apa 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 manut jadi manut ya Mboten Kang Mas. Apa kowe tak jak mulih mulih gonge mampet. Edan edan. Lah panjenengan menika wau, panjenengan menika wau gandrung napa patrol? Rumah saya udah jaga pari aku mau bengok-bengok. Wis toh, saiki manut jadi ya. Cedak rene, cedak rene. Monggo kula dherekaken Kang. Oh, menika wonten piyanten Kang. Monggo monggo monggo. Sik sik, aku teko njaba kok krungu wong kumat iki mang sapa? Suku wulune kok karat-karit. Sing penting pokoke apik. Adikku Kartolo. Jajal mlebu takonono sing bengok-bengok mau sapa? Ngene Kang Bas Gitar. Eh, kok bas gitar kuwi apa sih? Iki tak sawang kaya adikku Islam. Di, Loh. Kakang Kartolo pangling tok karo aku. Ora pangling piye macakmu ora karu-karuan ngono. Loh, iki Kakang Basman, aku kan kakangmu. Kowe adikku. Aku pangragil. Lah iki sapi. Dalem pedet. Lho, kowe aja isin-isinake. Ya iku bakal garawaku. Sopo? Dewi Dewi Sri Kastini. Putrane sapa? Makpuk. Lho iya. Bagus Slamet. Inggih. Kowe cinta karo Kastini. Aku pancen cinta, Kang. Lah tujuanmu Bakal tak boyong, tak rabi, tak gawa nang nggone kraton. kon tak kandhani. Nyang apa? Dewi Kastini iki putrane Mendoron Ijo. Ngerti ya? Mendo wedhus ron godhong Lah ijo iya. iku suket. Mendo iku Wedhus. Mendo iku wedhus. Ron godhong. Apa tumon kon rabi anake wedhus? Hah? Wong jeneng lho Kang iki manungsa biasa. Sik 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 gampang Kang. Aku tak takon karo iki. Ya, Jenengmu sapa, Nduk? Dewi Sri Kastini panjenengan sinten? Aku kakangne Dimas Slamet. Kowe wis suntik. Lho, Weh, lah sampun sampun diimunisasi kok. yen dadi bojone putrane ratu kudu sehat. Lho pancen tak preksake tiap Sabtu nang posyandu. Posyandu Apa menika posyandu? bayi. Posyandu. Awakmu tresno karo Adi Slamet. Inggih. Lah Di Slamet Aku sebalik cinta karo bojoku bakal. padha tresnane. Ya tenang. Ya mesti sowan Kanjeng Rama kok ora ono muleh piye? Durung wantine aku mulai lek pancene wis resmi bakal tak boyong nang Kanjeng Rama. Matur wae ya bali ya, Kang. Lho. Gak iso. Kang Basman karo Kang Kartolo bali wae. Gak iso nek aku bali. Gusti. Iki dina kowe tak boyong mulih nang kraton. Nggih, Ora Pak, sik bali-bali ku ndelok baline, bali bandeng apa bali tahu? Menawi kula bali telur. Nah, Kang Basman baik. Hah? Bali apa? Aku gak bali-bali ngono. kabeh kok njaluk bali. Wis gak Ngene, gelem bali aku. Awakmu diutus nang kraton perlune ape dirabekno. Loh, ora iso wong rabi ku pilihan dhewe. Ora manut karo wong tuwa. Muspro to? Muspro to? Iki nek ngomong kaya draun. Lah ora gelem bali lah aku didukani karo Kanjeng Rama. Eh, Gelem matur. bali gak gelem bali. Matur Kang, aku mau bali. Ayo. Saiki ora gelem besok ora gelem. Dipaksa lho. Loh, Wis. Kang Mas, Apa? menika monggo sowan mawon dhateng Kinjeng Rama. Eh, kinjeng iku caduk. Kinjeng. Eh, Kanjeng kok kinjeng. oh Wis. Kanjeng. Kowe kudu pisah karo Di Slamet. Lho mboten. Ora iso. Eh? Ora iso. Eh? Ayo mengantil kene. Apa mengantil iku? Eh, Memepet. Di Slamet. Purba Wasesa distrano mbarek aku. Masih purba apa ae terserah. Wasiso gak wasiso apa jare aku? Aku gelem nduk kene, gak gelem nduk kene. Aku diutus mbarek Kanjeng Rama. Apa lho barek ku lho? Anak ratu nek mbareke bareng. Diutus Kanjeng Rama awakmu kudu bali nang kraton. Saiki gak gelem besok gak gelem. Aja ngabangno kuping. Tekane pati tak belane adikku. Aja ngabangno mata. Kenapa? Aja ngabangno dada. Kenapa? Aja ngabangno panci, ya. Kok aja kreditan barang to. Ora gelem bali, Ora gelem. tak petani. Loh. Kok dipetani? Eh, bali ora? Ora gelem. Apa yang tak gawe? Oh, apa kuwi? Driji. Ora bali. Gak gelem. Mati mlek. Loh, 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 loh. Ayo, ayo gontok. Iya. Iya. Selamat, selamat. Kakang Baseman Kok kani ngoyo kon, Dik? gak gelem balik. Ayo saiki tak bondo nang kraton. Saiki ra gelem besok ra gelem. Lho wani bare aku kon. Apamu sing tak wedeni? Kon wani. Loh, Bare aku wani. Wani. Nek aku wani. Ayo. Aku gak wani. Wah. Wong kate perang gak jamu dhisik. Dadine ya metel. Adikku Dewi Sri Kastini, Kados pundi sakmenika Kang Mas? larekno gamelan iki, Kak. Menika wau remipun wonten pundi? Teko kandar. Tawangane tawe-tawe. Saiki kowe areh ambek aku ning Taman Keputren. Aja mikir kakangku Kartolo karo Baseman. Ayo melu aku, Dik. Dateng pundi Kang Nang Mas? mburi. Ajeng lan apa? Helma. Duh, lah lek iki adikku sampe wani karo aku. Tak yo percu em aku dadi dulur lanang. Sebab apa? Wong dulur tuwa kok diwarani karo dulur enom. Lah ngene iki lek gak tak lawan ya apa iki? Dah. Lek sampe aku iki Pancakara karo Adi Slamet lah ya isis to. Wirang aku. Dulur tuwa kok diwirangno dulur nom. Coba aku tak nepi. Bek menawa ana pangsit. Bek menawa ana wangsit barang aku kepingin nyaur wirang karo adikku Slamet. Aku tak semedi. Oh. Nger Kartolo kok becik Nger. Sing tabah pikirmu sing gak merucut-merucut omonganmu. Suarane kok bakir. Nger Kartolo, ojo sumpek-sumpek. Kok nek kepingin uripmu mulya. Amit. Anggonmu sutopo. Sutopo. Anggonmu topo utawa nyemeti gugur sak untara. Nek wis mari gugur anggonmu topo, mlaku kantala ngalor ngidul ngulon tujuanmu. Aja nuju negara liya-liya maneh, nuju negara Rajamala. Lah iku kon bakal iso mbales welirange adikmu. Wis sakmono ae pesene Mbah. Loh, kok kaya suarane kanca dhewe. Oh, nek ono tak gugu, aku mbales wirang karo Adi Slamet tak nang negara Rajamala bakal iso nyaur wirang karo adikmu. Bune, bune. Apa? Kon bojo wis suwe kupingmu kok dublek. Apa bapakne? Ngene bune ya. Ngene aja ngene ngono wae. Ya ngono ya ngene. Wong iki kekarepane wong loro. Nganti aku dadi Prabu Agung Sapariaji. Sapa? Sapa? Wis gak kena diulangi maneh aku lali. Sing mengku nok negara Rajamala. Mok iki perintahe wis kok laksanakake apa durung? Perintah apa, Pakne? Tiap-tiap malam Kemis kon kudu mepe kasur. Kok aneh? Penjalukanmu kok aneh-anehi to, Pakne? Loh, iki menjaga kesehatan, Bu. Ben apa? Ben ora gampang leloro kawula cilik. Kaya to? Ya. Mepe kasur. Lah kuwi. Mepe bantal. Bantal-bantal kudu diwalik. Ambene ditokno tinggine digedruk. Lah, sing barang-barang banyu menggenang dilekake kudu dibuak sebab iku kanggo sarang nyamuk. Oh, ngono to. Barang sing mlumah kudu dikurepake. Dikurepake. Iya. Sing ngurep. Dilumahake apa ngono? Bila perlu. Bila perlu ya apa sih Pak sampean ku repot aku ki Pak, diapi-api sampean ya. Rene negara iku wis makmur, kawula cilik iku wis cukup disandang dipangan. Iya. Iki kowe karo aku iki kari golek sing dipangan. Sampean kok maling ngono sih Pak nek golek sing dipangan kabeh saben dina ya golek. Mosok sampean nek sing golek mesti aku ya ngrewangi golek. Ya ratu ya kudu ngono. Aku iki bar bola-bali lak ya golek terus. Ya iki ana kanca kirim salam nang awakmu kudu kok tampa. Sapa? Blontang. Mbok aja ngono. Sampeyan iki mak ngono, aku ora gelem aku nek ngono, Pak. Lah ya ku. Liyane apa, Pak? Kawula dhewe sing mati almarhum ya. Dadi dongaknae iso oleh delanggung padang jembare kubure. Oh iya. Ya ora liwat awakmu tak dongakno. Ya diterima karo sisi Tuhan. Ya aja ngono lah sampeyan apa padha karo ndongakno aku ben sampeyan rabi maneh. Ora wong urip iki antri mati. Iya kabeh ya ngono. Iku wis mestine, wis pestine ya. Saiki ngene sampeyan tak kandhani Pak, aja ngomongnya tak tapuk lho Pak. Ora. Ngene lho Pak tak kandhani ya. Aku ndek bengi iki kok kaya ngimpi to Pak. Ngimpi ta kaya? Ngimpi. Oh ngimpi. Kayane kaya tenan, nanging kaya ngimpi. Iya piye? Ngimpi ki omah kene iki ya Pak ya. Lah gak tau banjir. Ora tau. Iku klebonan banyu nganti ngecembeng lho Pak. Sih coba delengen gentenge ana sing bocor ora? Lah wong ngipi kok kok ndelok genteng bocor. Oh ngipi. Bune. Apa? Awakmu aja ngugemi Ipen. Ipen iku ana telung macem. Telu piye? Heeh. Titiyoni, Titiyoni, Gondoyoni, Gondoyoni, Puspa Kekir. Puspa Kekir ya apa sih? Maksudnya puspa tajem. Puspa tajem ta? Lah isane tajem kudu dikekir dhisik. Heeh wis Pak sak omong-omong sampean sing waras. Iki ana tamu iki. Oh, monggo. Sapa ki sana? Aku Prabu Katrelelono. Oh, dene? Sapa, Pak? Iki Prabu Traktor. Loh, traktor sih. Oh, Prabu Katrelelono. Katrol. Oh, ngene Prabu Katrolono nganti dhuwur ngono ya. Dikatrol piye? Iki sapa iku tak abat-abetno kabeh. Aku ratu. Ratu sapa? Sapariaji. Rono lali. Kampung Rajamala. Kok Kampung Rajamala? Kowe iki dadi ratu kok ya kleru. Mestine ra ya Rajamala ngono lho. Lah ya Rajamala. Rajamala. Wis wis. Rajamala. Kon rene arep apa? Iki apa bener lek negara Rajamala? Wis akeh bener. Raja Ratu mala penyakit. Dadi nggone penyakit iki. Dudu nggone penyakit. Heeh. Sing penyakit jangan mlebu kene mesti balik. Sebab iki wis rajane penyakit. Iki ngene. Prabu Sapariaji. Iya iya. Iki aku oleh wangsit kursimu tak silih. Aja oleh apa-apa, kursi cicilane durung tek wis disilih. Ora oleh, sebab iki kursi ontang-anting. Sesuk aku nek wis ngedekake mebel, kowe tak selangi kursi. Ngomong apa iki? Wis ngene wae, tinimbange engko bali. Iya. Silana dengklik apa, Pak? Ora pareng bune. Dengklik-dengklik. Ateges ngene, keratonmu tak jaluk sebab aku dadi ratu durung duwe negara. Lho, ya apa, Pak? Oleh apa ora? Kok sugih kendel, anakmu sugih sebab kon kendel. Lho. Mbok aja diwalak-walik nek ngomong kuwi. Omongane ratu kok mbulet. Wis tak tolak, tak jaluk. Ora oleh. Ora oleh. Ora. Perang karo aku iki. Ayo, ayo karepmu. Ayo. Ayo. Aduh. Ya, aduh. Bune. Bune. Aduh. Pak, aja kalah, Pak. Bune. Bune. Aduh, Bune. Aku dipepet nono wite cengkeh, Bune. Prabu Sapari. Yo, saiki kalah apa ora karo aku? Ya wis, aku nrimo kalah. Sampeyan yo gak sombet lek omong, Pak, saiki kok kalah ngono. Biyen awakku kengkeng saiki loyo aku. Saiki gente sing dadi ratu aku. Awakmu kudu nurut apa sing dadi perintahku. Wis tak sumanggakno. Bojomu wis pek-pek dhewe. Cuma aku njaluk keringetmu sak tetes. Oh, saiki gak metu. Mang aku mari pelayon metu, Mang. Kok ya kucul. Maksudnya keringet sak tetes? Ngene tak jaluk, kowe tak utus. Iya, iya. Nanggone Slamet. Oh, nanggone Slamet. Nanggone Slamet perlu jaluken sing diarani Sri Kastini. Oh, ateges dikongkon nglamar. Nek pancene gak bali nggawa Sri Kastini, bakal tak percayani. Ya wis. Tak jaluk pengengesmu. Pengestumu. Pak, sampeyan nek gak hasil nggawa Kastini, aku wae ben dipek ambek Prabu iki ya, Pak ya. Ngono ta? Heeh. Ya bagus. Aku endi tak pek bojo? Aku. Ya iku. Ora kere. Ayo, kowe kudu budal. Ya aku tak mangkat. Ora bali nggawa Dewi Sri Kastini. Pateni. Budal bune. Heeh, Pak. Pangestak pangestoni. Aduh, aduh. Aku nek ngomong ini korup. Kanca akeh. Iki bojoku gak ana kok ana wong ngene iki sapa? Sampeyan niku sinten, Pak? Kula weng. Wong. Lah nggih sampeyan wong wong napa? Goleki sinten? Wonge karambol. Wonge karambol. Jeneng sampeyan sapa? Mamu ngendi? Bapakmu ning ndi? Ibumu ning ndi kabeh? Sampeyan sapa? Kula niki Baseman. Baseman apa rene? Lho, rene lha apa? Ndeleki sapa? Ndelek arung, ndelek kanca-kanca. Lho sampeyan iki sajane kenging napa sih lara Lho, apa? mboten napa lara. Lah niku? Eleng jaman semono ayo mulih nang Amarta ayo. Sapa mulih nang Amarta aku? Ya omahe Maun. Sampeyan iki gendeng apa ya apa sih? Sampeyan iki apa? Oh, lara ta? Mboten lara, bingung. Bingung kok nek ngono aku diakui gendeng ta? Lah iki ayo, ayo nanti kon, nanti kon. Aja mlayu tak tututi lho, tak tututi lho. Ayo, ayo, ayo. Dimas Dewi Sri Kastini. Kados pundi Kang Mas, menapa panjenengan mboten kundur saestu? Aku ora bakal mulih mergo utangku akeh. Piye? Kowe sanggup nyaur apa ora? Lho mboten, mbok bilih mangke Kanjeng Rama menika duka. Jelas duka wong kakangku kabeh mrene kok ora duka piye maneh. Yun, sapa gemrebek tanpa larapan iki? Kula tebih saking Raja Mala. Sapa? Kula peparing asma Prabu Agung Sapariaji. Wah. Ana parigawe apa tekane awakmu nang nggone ikene? Napa leres niki dalemipun Slamet Dibrangus? Ki Bagus Slamet. Ki Bagus Slamet. Agung Pranoto. Inggih. Satya Bagus antero ning jaman ora ning liyane aku men. Inggih. Kok wonten antero napa to Kang Mas? Wis kula ngriki wau dipun utus Kartolo badhe melamir putri panjenengan. Kok melamir iku urung tak gosok kok dipelamir. Menika napa nglamar? Oh nglamar. Inggih. Tak dabel basaku. Nggih, tak dabel pajekku apa? Nggih, senajan panjenengan gadel kula. Kula sanes putrine ning kula bakal bojone. Oh, bakal bojone. Nggih menika ingkang dipun kajengaken Kartolo. Wis saiki bali ae, ora oleh. Kula purun. Kang Masku Kartolo pancene wong kaya ngono iku ora usah dituruti. Lho kula niki panjenengan tolak. Tak tolak kowe. Wantun kali kula. Loh, aku kok monggo pring kali kula. Oh, ah, ayo. Ah, oh, oh. Wah, ya. Aduh, aduh. Ya. Aja uber-uber safari. Loh, ganti maneh. Kate nglabrak. Dewi Sri tak jaluk. Oh, saiki ora oleh, wis ora oleh. Sri Kastini tak jaluk. Loh, jelas gak oleh. Oleh apa ora? Oh, ora oleh. Sakarepmu. Oh. Tak belani pati, mati mergo aku. Loh, ayo, aduh. Ya, aduh, aduh, Dek, kalah, Dek. Aku mengku nanggone padepokan Gading Putih. Gading Putih. Kaya murid-muridku iki akeh banget. Kaya SMA, SMP, SD, TK. Lho, lak boleh guru lakan kuliah. Ngono kok ora ana sing babar pisan sowan ana ing kadepokan kene. Iki ana apa iki? Gak ngono apa ana sing oknama apa piye iki? Loh, iki rupane muridku iki sing teko iki. Dadak kesasar nang ponten. Lho, Lawange tutup kabeh. Mengko dhisik nek tak delok iki kaya bastol. Aja ngono. Aku ape pipis. Iki ngono padepokan, Ger. Oh, iya. Bastol. Sopo nyeluk iki? Aku Lho, gurumu. kepethuk wong kerdil. Kowe iki rupane kok ya gendeng. Sapa gendeng? Kok guyang-guyu kok. Iya, anjene. Kok seje karo biasae. Senenge rek awane adem. Yen kaya ngono tak warasake kowe. Asale waras balik waras. Alhamdulillah. Ngaturaken sembah sungkem. Basman, Inggih. ana wigati apa? Kula Ngger, niki bingung. ger, ger, Kula niki bingung. benun. Benun benun. Oh, bingung. Oh, dublek iku. Wong bingung kok benun. Bingung kena apa? Lah, kula nak madosi adik kula ta. Heeh. Wah, adik kula niku melajar pun karuan kula bingung golek adik kula. Oh, Eyang guru, Lho. Lho, kula ingkang lah niki sowan, ya. sinten ingkang rawuh niki? Iki kaya Ki Slamet iki. Saderenge kula matur dhateng panjenengan Hyang Guru, kula katiwasan Hyang Guru. Heeh, heeh, heeh. Gurune ngalem rek, gurune rek. Kaya wong Katiwasan apa, Nger? mboten saged bayar arisan. Lho. Meneh dikredit. Maksud kula niki perang kalih derek kula ngoten lho. Terus Usana kula niki dadak ketekan tiyang niku lho. Dadi? Njaluk calon bojo kula sing diarani Dewi Sri Kastini. kekno ae, kekno. Lho, dikekno. Wong atase bojo ae lho. Oleh kok golek mumet dadakno dikekno. Terus awakmu kasoran. Ha inggih kula kasoran. Kalah. Kalah juritipun ngoten. Lah terus Basman Lho, Lho, adikku lho kakangku Ki Bagus kok ning kene? kon tak golek nggo endi kon? Heh? Iku ngguk cara endi Tak ngguk? goleki rono rene gak ketemu nek kene kon. nggo kene ngono lho. Kok iso nduk nggone eyang ngene lho. Lho, lah iya. Lah apa, Kang? Lah sing penting aku ape goleki adikku anu Kartolo. Kok dhisik? Heh? Kok golek Adi Kartolo ku ana wigati apa? Lho ana perlu lulu. Ana perlune dhewe-dhewe wong iku dulur iku dulur Nggih, iku dulur. dereke tiga. Ingkang bajeng niku Kang Baseman. Lah. Nomor kalih niku Kang Kartolo. Lah. Ki Ageng Slamet nomor 3. Lho. Oh, dadi awakmu sing nomor keri-keri. Nggih. Nek awakmu jange budal, bakal tak isani dhisik, Ngger. Nggih, Basman. sampean beki Mangke banyune. rumiyin. Sampeyan isane napa? Napa jeding niku? Tak kai ilmu ngono iku lho, Nggih, Mat. sumanggaaken. Kang Basman, aku njaluk tulung karo sampeyan. Ana apa sih? Rene bojoku iki dijupuk wong sapa jenenge gak ero. Lho. Aku njaluk tulung. Wong Oh, gedhe dhuwur. Dadi Aku bojomu kalah ilang. duit aku mlayu saiki sampean kudu mbelani aku. Aja kuwatir. Golek ana bojoku jange jenenge Dewi Sri Kastini. Aja kuwatir, engko tak golekane aku njaluk isen-isen kok eyang guru. Kok dhisik, Ngger? Sadurunge budal, kene. Nggih. Tak langkai ping telu. Oh, gak enak. Lho, Manut to, Kang? heh, Manut to. manut to kono wedok aku lanang dilakai. Ngawur ae kono Kok iku. dhisik ta? Tapi celonoan wong. Oh, kok sak kose. Oh, kono ndek Awakmu ki rene. njaluk menang apa njaluk kalah? Nggih njaluk mimpang. Oh, njaluk menang. Nggih. Nek njaluk menang, menang. Lah apa njaluk menyan barang iki lho. Kok dhisik? Nggih. Nek njaluk menang bakal tak iseni ya, Ngger. Nggih, nggih, nggih. Ayo mengkurep. Kok dhisik? Kono iku. Melok ae. Kono ada Tak dana lho ya. Lho tak dawono. Iya. Nggih, nggih. Tak iseni ya, Nggih, Ngger. nggih, nggih. Ayo, kene. Nggih, sampun. Apa sih iku mau? Ngowos. Kok ngawas sadurunge budal? Isen-isen iku mau ati-ati, Ngger. Nggih, nggih. Larangane kowe ngerti? Napa? Gak oleh mangan gedhek. Oh, nggih. Sakno jaran bae aku. Menawi Godhong ngaten. jati. Nggih. Oh, godhong ajar ngoten. Wis, ati-ati ya, Ngger Nggih, ya. nyuwun pamit, Bu. Iya, menang, Nggih. menang, Ger. Sampun. Di, tak tinggal di ya. Monggo-monggo, Kang. Saiki ngene, Ngger. Dos pundi? Awakmu wis gak usah ngetutno lakune Baston. Loh, wong menika derek kula mbok menawi kawan kejurutipun kula badhe Wis mbelani. gak usah, sing enak awakmu ayo nang mburi ambek aku. Lah napa? Ayo tak dusi. Wah. Kucingen. Kuciwa atiku ditinggal Kang Mas Slamet. Iki nang ndi playune Kang Mas Slamet, aku kok ya ditinggal dhewe. Ya nek gak ono sing nyucuk. Aku njaluk kanca ya kanca sapa? Iki panjake ya wis tanggapan kabeh. Laris. Lho kok ana tekek? Monggo. Aku keblek. Kok tibake salah deleng keblek. Wong ratu kok tekek. Oh. Aku ki Ratu Prabu Katrolelono. Oh Prabu Katro. Oh iki sing enek proyek iki. Iya, aku golongane bego. Kene tak serok tak uncalno. Ngerti? Bojomu iku lak bakal. Bakal bojoku. Bakal dadi, bakal Kang Mas wurung. Slamet iya. Durung mesti nek dadi. Apa awakmu ketemu? Slamet saiki wis mati. Hah? Materi. Jadi Kang Mas Slamet wis mantri. Mantri wis mati aja mbok pikiri. Sing ana pikirana. Lah sing ana sapa? Nah, sapa neh? Iki aku. Lah ndi neh? Waktu iku sapa sing tak kon nglamar rene? Prabu Sapari. Ditolak. Nanging bareng Pancakara Sapari kalah, aku sing maju, bojomu wis minggat saka kraton Rajamala. Aku sing dadi ratu saiki. Lah saiki tekamu rene arep apa? Oh, awakmu dadi bojoku. Hah? Awakmu kudu mendampingi aku. Dadi karepmu iki aku arep mbok pek bendoyo. Unang kliru cah edan aku. Bojone ratu kok ora karo-karuan. Aku iki ratu digdaya kuwasa. Aja mbantah, kudu gelem dadi bojoku. Aku dibacok ndelok dibedil misil. Nek dituki bantal ngorok. Wis kaloka Kajalandara kondang kami surur. Wis kondang kanisul. Kondang kami siwur. Kondang kasuwur. Kondang kami suwur. Kami suwur. Lah aku iso mumbul. Oh, tibake sakti iso mumbul. Tapi ora iso mudhun. Mbok golek ondo. Tapi lek pegel ya mudhun. Ratu sakti tenan. Aku iso mlebu njero botol. Tapi gak iso metu. Oh, wingi metu titik. Iya lah wong lawange dibuka sithik kok. Aku ganteng gagah, donyaku akeh. Kadik ya ratu pisan. Kurangane apa? Njaluk apa? Duwe apa Prabu Katrol? Kok katrol uyus? Jare mau Prabu Katrol. Aku duweku bemu roda telu sik ana. Krolet sik ana. Tergandeng ana. Wis aja pamer donyamu. Tekamu rene iki arep njaluk aku ta? Manut karo aku. Emoh. Yen ora manut bakal tak dadekno sinden. Loh. Mudhun derajatmu. Aku jane ya seneng sinden iki soalé kerep oleh sandingan. Iya. Lah nyindenmu iku wangsalamu mung eman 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 opo sing dikelompokno eman. Oh, ayo manut karo aku. Emoh aja. Sopo manis kaya sira? Loh, iki gandrung ta? Kowe kaya bidodari. Wah, rusak gamelan iki lek. Iki yoga ta pandhe. Treng-treng treng-treng brek. Wah, Pak Lurah syukur lenger-lenger. Tresnaku mbok imbangono. Panjalukmu tak turuti. Waduh, dong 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 gelang. Iki Ratu Gandrung. Ratu Gandrung pemagang. Ya magang ya gandrung. Aku sugih aja kuwatir. Aku bakal dodol kono. Kejelungan. Blongo. Dol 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 gluk ya. Mulane aja nguber ae. Wis ta, aja mepet nang salon ya. Sing tak jaluk ya nurut ta. Iya kowe gawe grane ati. Isih terus to. Iki mang iki mau ukarane kedawan. Yen ra gelem kowe bakal tak percaya. Sik ya. Sik ya Prabu Kartala. Wis sik tulisane kaya gremut. Mulane anggonmu gandrung kok kaya grabak. Iya, lah iki catetane kok cilik-cilik. Iki sing sepisanan urung tepak. Yen ping pindho tambah nemen. Pancen yen yen nembang-nembang Jawa aku ora iso, yen ngidung pancen iso. Tapi nek belajar iki ana apike. Beke ana bon-bonan. Iki mang suku wulune mbok cocok mbok ora, cuma ana sing kedawan kedebel. Ta ora apa-apa. Sing baku seliramu dadi bojoku. Emoh, aja mbok terusake lho. Yen ora gelem dadi bojoku, gong tak ringkes sak go mulih. Mbok go mulih, apa mbok sewani pisan? Ngene, perkara sewan wis tak kontani. Nek kowe dadi garwaku aja kuwatir. Apa kepengin dadi penyanyi? Apa dadi sinden? Apa dadi kentrung? Apa dadi laru? Apa dadi Manut. Ora. Aja mringisno wong. Aku ora gelem, aku isih tresno karo Kang Mas. Aja mringisno wong tanpa sesiung. Sapa sing duwe siung? Buta. Aku iso kasar, ora kasar ya iso. Coba nek ngalus. Sopo jen? Manut. Ora, aku ora manut. Ora manut pateni kok. Sopo? Amit, amit. Minggir. Minggir. Sik, sik. Apa lakoni? Tak sawang ana satriya kok gedhe dhuwur kaya londo kecemplung tir. Kok mlebu nang kraton Raja Mulih ana prakhir gawe apa? Kok niku ngomong ta nglindur kok niku. Lek ngomong metu teko irunge. Sapa kowe? Gak perlu takon akeh-akeh. Sap. Nek durung kenal, kenalno. Hah? Ya aku iki sing jarane Basman. Ya. Basman. Basman. Ahai ahai tublek. Oh, sing wong jenenge Basman ya awakmu iki ta? Heeh, ya aku. Aku Prabu Katrolana. Aku sing nguasai Kraton Rajamala. Mlebu tanpa pamit. Ngono apa? Ngerti ya? Baru ku takon nyentak kon niku. Kok iso mlebu tanpa kamit? Aduh. Aku aja muni samit, samit iku mertuane Sapari. Iki dina wis tak niati tak kajati Dewi Sri Kastini ape tak jaluk. Lho gak iso, tak jaluk. Gak iso, tak jaluk. Yen iso mateni aku, iso dadi bojomu. Lho tenan. Ayo wani karo aku. Apa aku tak percaya? Ayo. Iya. Iya. Ayo sambatone tak piting. Waduh, dikempit kok gak adus iki rasa. Ayo. Sambato, sumbaro kon. Kok mambu keciut. Sumbaro. Kang, lho, sapa kon? Kang Bajul. Lho, lho, Kang Basem. Iki karambol. Kang, waduh, tak golek nanti aku dadi ratu, Kang. Oh, iya aku, Dek. Aku adimu, Kang. Iya, iya. Sapa iki? Iki bojoku Dewi Sri Kastini. Sik, sik. Kuwatir, kuwatir. Lho, ya Kang apa? Kartolo. Ya apa? Wis kepethuk, kepethuk. Sukses. Nah, ngene. Sik, sik. Latihan iki wis tepak. Iya, iya, Lek ceritane wis tepak kari omonge gak karo-karuan. Iya, iya, iya. Ya lek ana keliru njaluk sepuro wong latihan. Latihan kok. Mene latihan sing tepak krawitan di kelompok iki lak ngadepi tanggapan. Tanggapane ana Amerika Serikat Serengat. Ana Amerika Serikat terus pindah nang Inggris gang 3.